Yes, oke, guys. Arek sarapan pakai melek. Raup. Arek turu wayangan mau anu, apa gitu nih? Mau wes adus. Oke. Arek goreng dok aku, guys. Apa mie ya? Kok mie ya? Memiliki enek ikan sih neng jeru, tapi ora tak anu, tapi males harus masak ikan. Kena sih. Oke, nyawane ben kumpul sih. Makasih yang udah menonton ya guys, semoga selalu diberi kesehatan, panjang umur, murah rezeki nih guys. Makasih sudah menonton Mbak Manohara ya guys. Apa ya? Oke, di kopi ya. Oke. Kopi yang gelas. Iki ngono iki. Telur Jawa iki sajen ya guys. Terus kayak ini cin guys. Terus kayak uyah. Uyah ini di oke. Uyah di DL. Oke. Istirahat paling bagus. Oke, oke. Aku tadi kira cek lokasi neng anu neh, neng anjuk. Mumpung urung hari H toh, dicek pisan. Kau nak kelarune gitu. Kulino, nah, mesti dicek sih sebelum hari H. Pergaknya ben gak bedru. Begitu. Kok nek pas hari H kelaru kan ya gak profesional toh, guys, ngono lho. Gak sesuai permintaan, ngono lho. Guys. Takutnya itu seperti itu. Jadi kerja gue kudu profesional. Gak ingin-ingin kau pengen bong oke, kau nek gak sesuai dengan apa kita sini harapan di sini gawe, kau kayak senanggap, begitu deh. Masaknya arek-arek kayak nyambut gawe.
aku ki ngomongi anak buah kabeh ki kerja yang profesional, yang bagus, sing di omah ben ora. Kowe senenge ben ora gelong nek nganu kan ditanggap neh. Kalau tonggo-tonggo opo kan? Ono lho, Ger. Jadi maksud itu bukan Mbak Manara itu kuat ras ngene-ngene gak. Ya karek kabeh karek ning apa ki senenge karyawan. Ono, jadi layanannya apik, kualitasnya apik. Kan bisa kerja terus. Ngono lho. Gak dicirani wong. Jangan asin ya karo mangan karo ngomong karo curhat ini ya penak banget ya. Sing delok mumet kan ngombeane. Brek. Mumet kan ngombe botrek pasti. Begitu deh. Lambene wong kadang gak ropo-ropo. Aja nanggap kae ngene ngono. Gak roh apa ki senenge. Anune piye, anune apa, ngono guys. Kadang itu seperti itu orang ki, makane jaga-jaga ngono kuwi. Harus di hati-hati kalau kerja. Aku selalu ngomong ngono. Nang wabah karyawan-karyawanku. Karena bekerja juga demi mereka semuanya. Ben iso kerja terus. Ngono lho. Nek kudu salami dempot. Jane sing kok nek kudu salami to? Oh, sambat lim. Gitu deh. Ini mulai apa sih? Mulai tanggapan. Jam 5 lah kayak turu. Ya, tetap semangat. Aku lawang ini tidak senang loh. Nek mangan nekon yang jobo ngono lho, guys. Mbak Amanah biasanya yo rene, gak rene mbuh nang dibawa. Kerja malah. Bener kata netizen. Bapak amanah aja duit ae. Engko nek jagane terus tenan. Sesuk kok sarini. Bendino njaluk duit kapan? Yo kiris ta. Karepe nek gak duit. Kan wae. Engko nek gak nesu. Ada masih taker tiap tanggal 22 bayaran. Bayaran ini kan
sesuai dengan video. Tak delok satu video masalah uang berapa? 20.000, buat 20.000. Juga tandem aku juga video ini Mbak Amto sebulan gaya pemiro. Kau pengen 10 apa pengen 5 jadi lo nek bejot sak video berjanji duit 70.000 umpama ni pengen 5 bilang no, jadi tak hitung. Saya mesti tak main lupa ya. Bisa dihitung lah Mbak Am, sebulan tak kayak ini video biro. Tapi kadang ini gak digulik yuk, gak film moro bumbun aku ya. Nah ini sekarang mau itu sabar musuh bang ngunung-ngunung ya. Terhubung sepelalar tahu aduh dulu satu soal terhubung lalar saya semuanya ger acara hari ini mau apa tunggu nanti cerewa kekes lu bertangga pendek ini cebelasah kita ngeget-ngeget tiba aduh lu. Rondo kagetan toh. Kamu lagi apa? Iris. Aku iris nang cilik melone. Aku iris cilik kamu enggak? Separuh nih kuwi. Nang lu sing tak masuk ki ben-ben nak cokotane. Ngono. Wis itu ae. Ya. Melon. Lagi ya kagak. Kegeden ini lagi, ngomong kegeden. Menurut murah ya, sebenarnya. Kan ya, bensin tak setak. Ya. Sampai semangka papi. Ya, rapi pertama. Semangka ni cerai. Semangka ni cerai. Tuh, kamu kerja kami tak habis. Kok leh cumpen? Kok leh cumpen ni dah? Iya. Tak tukar. Jadi netizen gini ya. Mbak, apa ke sini ya? Mbak Lin dandanan mantan tau. Oh. Ya aku tak dandanan mantan, tak tempat dengar rumah nak no. Ben viral, guys. Kewayai. Jadi kita supaya ngabar cara pita ini. Eh cara pita ini jadi supaya ngabar. Ngabar pun lupa. Bu. Lu jadi kena anu, enak latih apa gitu nih? Gede gue ya sini. Dong tal mana penak asini. Kok senangnya ungka ungki. Ini jelas sih tapi aku ya. Nah, enak ya guys. Lihatlah. Buah. Paling seger. Kok enak mbak ini? Enak guys semua ini, mbak.
Kayak anu, kayak krokos. Aku semangka kayak kulkas paling suwene aku. Bu. Kok sih tak punya serok. Kayak cuma gak pengen kan? Ini jepok, iya jepok ah. Nanti gue ini, nanti emang ini gue kaya. Gak tau gak? Cek pula. Ini panas-panas yang semeringah malah. Ketularan gendut kata aku. Ngapa? Krek-krek? Jampet gendut-gendut kan. Ayo, tarik rambut saya. Oke guys. Buah. Ini pilih emak mbak. Gimana? Berting gue dilebut nih. Berting gue. Cus. Iya, orang kene iki. Kok arek iki sing ana kamarku ya? Iya. Oke. Oke, guys. Gedhe ra teko mati paling iki. Dendek bengi gelas-gelas kok. Iki terang wae saya keren ning kene iki. Duh, kae suarane. Terus iso berarti wes agek. Ben. Dut. Tak kira wae bongko. Ganti aku Dut sing greng asu iki trae. Sik Rene. Wi lagi mulai ke Jakarta wae kok ndi? Oh, malah kuru tapi ya. Tumbas. Rene sik tak omongi. Hei, Rene tak omongi. Prel. Dan tak pral Rene ya tak omongi kok tak tekoni kok sak delet andarin to tak delet iki tak kei semangka engko hadiah e terus cepet sae to mi ono to lungo sedina to Rene to lungo le apa ki jenenge kono rego pira gak ngerti aku lho halah lha nek nek ning kene kan regone nganu pira paling larang ning kene nek warung iya aku lha liyo nek warung nek kene rego pira Saya kata, garo. Lah, pura-pura garo. Tenan. Oh, gak lelek ning kono piro regane? Garo. 100. Coba ki garo. Alah, kok. Ah, balik neh, we. Balik. Iki lho, to. Pindah. Dijebak. Dijebak. Bos kok pral iki jenoke. Bos piye, Bos? Gas ning. Arep pindah nanti, we? Ning Kudus. Oh, tak kira Nusa Kambangan. Tengok-tengok kene. Ya, Bos. Mik susu pra. Aku tularan kowe lho, Dut. Aku tularan gedut ek gruweges aku. Bukan opo. Nek kita ngomong strawberry karo anu. Oke, guys, arek resik-resik kamar, guys, aku. Klambiku ra petuk, Dut. Ya aku sing tak nggo campur sariawan kek gak petuk e. Heeh, Mbak. Kambiku campur sarinan sing tak gawan iki gak petuk sedone. Piye lho, Mbak? Nah, yo ning ndi wes. Guys, yo. Piye iki? Terusan. Ayo jajal digoleki Mbak Wei apa? Lah iya Wei apa, Mbak? Wei apa neh? Gendut tembok gawe wedan rasa. Gak sah. Duh. Onake. Lah iya. Klambiku ra petuk. Larang pisan. Sik.
Muka-muka petok guys. Sana. Ini siapa ki? Biru nafi. Ayo nih, mikir ya. Aduh. Duk remah kan. Kok naik gitu terus. Iya. Oh ya Allah iki lho, Mbak. Nah, yo, ya Allah dicampur bareng regetan. Iki reget. Jadi pas kecil tak ya. Ini obat apa ya? Kecampur paling ya. Nek resik iki tak iki, sing ajaran iki resik ya. Tapi tidak aneh lah. Sing kanggo kur loro. Kira-kira ora gede iki burguli iki. Burguli iki jane gak kanggo tapi kok ambune minyak. Kuwi kenaan sing reket iki to mesimu. Ya iya. Ah, alhamdulillah wis ketemu, guys. Alhamdulillah. Ketemu. Harum. Ambek kok bisa dianu. Sekumbah-umbah. Lah piye? Nek dadi tekok sekumbah-umbah terus tekok sapa? Sekumbah-umbah kendi. Lah gak digoleki ya tak kira wis diumbah bareng regetan. Ya sabar. Jare-jare iki ya rek. Ya wis umbah nek wis tinggo winik awan. Wes, guys. Wes petuk. Wes ketemi. Set. Di. Cari. Di dah. Okay. Kerget. Kerget. Berarti gue kok. Kerget. Kopi resi. Kerget. Suwek pinggirnya kita ayat dan tak kayak ingan wak. Apa kita jenengi jarum ni? Berarti gue ni buir nadek main gay. Pinggirnya tak kayak jarum pentol. Ya. Si tak ayat kita ayat. Nak sing ngarep kono Dik, mung tak umbar. Wis suwek wi. Gak iso tak nggo. Heeh. Nek lho kita enek jarum iki kuwi. Enek semitine pinggire. Bukaan jarum ni. Kita enek deh. Kene mbak? Tak ada. Ning di sini nek ngono ne. Sitok emong. Kota jeblok semut iki. Iya. Kerket ya? Heeh. Kursi perket ya, Wi. Kok lali aku. Reket ya? Wis resik, Wi. Kata aku. Wis. Saya guys. Dini bar pijet aku. Awak ngguru geges yo yo. Jan. Wis wayang lelang wi klambine, Mbak. Lelang. Heeh. Sak menoh biyen nek klambi kudu jaran. Klambi kunti. Iya yo. Mbak klambine lemon wi nggo manten sore wi gak apa-apa wi. Wila. Sebelah kiri. Nah, yo. Kan dawa wi nggo manten iki. Kayak kono kayak dhuwur. Nah. Lemon. Pi deh, gue simbang gue. Sesok toto. Belajarnya ben pisang. Jadi apa? Apa? Kok bisa nato singitan? Nato singitan itu di? Ki, anu nih, kursi. Oke.
Kirsi warga. Resik urung tinggu iki. Molor. Aku garek ngecek lokasi, guys. Ngantuk tapi aku. Jam 3 iki sambil sing loro ya pula. Wangire ini kok diuga aku. Yes. Nanti lagi. Iya ben kono ae. Wi nganu apa ge jenenge nggo konsep. Nanti lagi guys, wih minyak rambut. Es kue ditoto lah nak saya. Kek apa yo? Kek rancang-rancang kek kuat mbak. Sebab rancang-rancang lah. Kiri dua lemari plastik nyawi wih. Yo es. Nanti kapan-kapan kita nak saya. Kuat nanti. Las kek nanti kau nak jebok kau nulis. Kak kanggu. Kang, yo kak kanggu sih. Cuma mimpin yo kanggu. Gue udah butuh sewayang-wayang lo kayak kresek apa-apa kayak misar tangga kan ya enggak guys nanti lagi guys udah yuk terus bentar resek-resek enggak nih.